arsa lan puspa padha mripaten Rama pamit panganten sang Ijil pangunan dikari dikampung kawat dari kono kirang langkung panganten penganten sang ingkang putra swang sepisan ngakuraken sungkem panabekti kantoro sarta iku kekali-kali sang kepatri ingkang panggungan ingkang putra saing ngakuraken sedaya kalapatan ingkang kula sanggang wiwit timur ngantos dewasa ewa semanten kono para ndondongan alepat mugia-mugia dunia somoro-moro sebut anturnya ampun iku ingkang putra sang keparing badhe nambah tunggu manis kemudian kula seduhan sang orang teman panggil jodoh ingkang sejati jodoh ingkang sepisan dadi rama nggih putraku sakura sering-sering aturke sungkem panabekti mripa wawan lan kumus ndak apa gawe gedhe ati lan sering-sering pangapura ndak apura tiba saka dosa dosa putra tulung kang memekamus upaya lan bumiyake dosa mungkin mulo yo wae pangapura lan sering-sering pangestu ndak pangestu muga pangestu wong tuwa temah kusuwon dayen mangun bebrayan dari bisa mangun warga kang rinansa tebak ing rahmat hidayah inayah dari bisa mangun warga kang sakinah mawaddah warahmah rimo kelawan mengundak sesungguh perintah masa Gusti dan kang ampur bendat uga sirsaring bidaya pirangan tetang suling terus peputra kang soleh lan soleh Brayan mulia pundhut lambar tresnasi mat sinamadan linambaran saban marimasing prasaja ing gunung pangangipun alih-alih kapuraning kamul nggih putraku sareng jroning Brayan mono iling-iling pangandikane samargi Kanjeng Sunan Kalijaga nate paring pangandika ana tetembungan pacul barang papat aja ngasicul ya nggih tembung pacul dumadi saka tembung duran jroning bebrena aja sok maido karo pangeran gedhen rasa syukur istiqomah nggon ibadah dene tembung pacul perangan angka loro dumadi saka tembung tanding lamun sira sarengipun pinengping jatuh pramaja senanding-nandingake bojomu kelawan minyak terus namung gemate rono sumuyen keting bakal tikul ngairo bagya mulya tembung pacul perangan angka telu dumadi saka tembung bamak lamun seneng pinengping jatuh pramaja kudu sregep obat kiamat dimen bisa nyukupi sakabeh kebutuhan Berikan kasang tembung pacul dumadi saka tembung landhep landhep pacul kudu landhep pamikira panggraitane kaya kuwi cukup semene tetep kaji wong kemarin sira kula bali lungguh duga-duga ngake aja kong silane ya nggih sip kami nurusi toping nggih tak apur wengkang
Srirengganing gunung tirtane palumbang bening sekar jinambangan mepai kang sari-sari yayah taman arga supa ungjuaning putri mandili